Ayo lo ya yo ler ilir tandure wong sumilir tak ijo royo tak sengko temanten anyar cak angon menekno bimbing kuwi alonyo menekno kanggo baso tata tira kumiter pada ing pinggir tata mana crumatana kanggo sepo mangko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya sora iyo ler ilir tandure wong sumilir tak ijo royo tak sengkoh temanten anyar cak angon penekno blimbing kuwi lonyo penekno kanggo baso tata tira kumiter pada ing pinggir tata mana crumatana kanggo sepo mangko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya sora iyo Dina minggu sing tak tunggu ya
ning ngendi nggonku golek bot-bote kepengin ketemu senadyan ado tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku alayo ngalayo kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo hati sak lawase jroning atiku nalika sliramu ninggalaku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo tak suwun rina lan wengi moga-moga Gusti ngijabahi sakapananggonmu bali bisa kumpul kaya tuing ngene